Halo sedulur. Reng video sedurunge kan aku ngenakene nganggo Agya Matic sing nganggo start stop engine keles sih sing nganggo kunci. Lagi aku ngenake mana nek nganggo mobilnya sing manual. Iki mobilnya ras. Oh. Lagi ras kene wis ana iki ne, ana smart entry nih. Smart entry. Nah, ya smart entry ana tombole. Artinya apa? Artinya iki barang iki ngunci. Ini telur ngunci. Oke, ngunci kuncine iki ora usah dikewer-kewer, tak dikalunge kena, tak daleken jero sak, iki tak daleken jero sak apa jero tas nek ibu-ibu oh. Daleken jero sak. Iki pas mlebu pencet kene bae sedulur. Otomatis buka sedulur. Engko pas ngancing ora usah ngetokke kuncine. Pencet bae kene ne. Oke yo, kunci yo. Iki pas buka kok ngene sedulur. Oke, quick. Ya biasa standar. Gawe mlebu. Bleng, oke. Kaya padha bae kaya kae ya. Mlebu bleng. Dicek sik. Oke, wis. Terus biasa. Pajat sepisan, tuh. Pajat sepisan. Kayak pajat sepisan oh. Pejat maneh, pisan maneh. Tuh. Nah, biar lampune, iki lampune luwih akeh iki. Oh, lampune luwih akeh. Tak baleni maneh oh. Pejat sepisan. Pejat sepisan. Nah, sing murup ono audio. Pejat sepisan maneh. Biar lah, ki murup kabeh iki. Oh. Ono traksi iki segala macem. Padha karo reng ya, beberapa fiturnya padha. Nah, iki EPS murup. Oh matine nek wis wis mesine teruke. Iki apa? Seatbelt, aki, handrem, oli, karo cek engine. Nek wis kok kuwi prosedure nek sing Matic kan sing tidak sik selok. Nek Matic kan sing tidak kan berarti kan rem. Oh, nek Matic. Tapi nek sing manual sing tidak kopling ki sing lagi ya iki kopling tidak. Jadi sikil sijine ning ngene rem kena, tapi nek standar prosedur sih iki kopling atau tidak. Cuman nek kaya aku kulinone sikil sijine ning rem, sijine ning ngene kopling. Tapi tanpa direm pun tetap bisa murup. Kuwi. Jadi prosedur berikutnya iki kopling tidak jeru, cas sing manual ke. Oke. Kali kan iki kan ras manual loh. Iki ras manual. Prosedure kadang-kadang kok kuwi langsung di starter aja sedulur. Sedurung ngejak kopling sik, terus dicek iki wis netral apa durung. Mbokan iki sik ning posisi ning kene, oke ya. Kan engko pas kelalen ngeculke kopling kan mencolot mobile, oh. Dicek sik netral burung. Iki wis netral. Wis netral, tembe kene pejet. Jereng mobil murup. Mobil murup. Wes ra, mobil murup kenten biasa ben aja sungu, AC-ne atis, Toyota AC-ne atis. Langsung diurupke auto. Auto Pak pirang derajat. Itu no temperature. Oke. Paling panas ke 28, paling atis low. Tapi umumnya sih kayak aku nganggo sekitar 2 likur apa 3 likur terus cukup atis. Kipasnya tuh di penora berisik. Oh, wis kok kuwi. Oke, posisi sikil seneng kopling ya. Lah nek wis oke. Ora kae wis posisine wis netral kok ya diangkat. Nah, diangkat ora kae. Ngatur AC, ngatur tip. Oke. Ya biasa prosedur nek mobil orang gal dinone ya orang gal dinone setiap saat nganggo ngatur spion. Ngatur spion kono. Oh ya spione sik anu dipejet kene ben buka ngek. Spion kiri berarti kene puntir, spion kiri lah kae dimatke. Iki oke. Iki. Aja ketok bokonge teman-teman. Ditokke spione. Nah, kayak ditokke. Nah, kayak metu. Ngerti dulu bedone yo. Ditokke metu.
bokonge mobil adalah nengone pucuk spione ya. Pucuk jero kok kuwi ya. Paham sedulur? Nah. Pada bae sing kene, sing kene iki yo. Tok aja ketok bokonge akeh-akeh. Tokke spione. Nah, iki metu. Metu geser metu. Nah, oke. Wes kuwi ya sedulur. Paham? Paham bedane ya? Nah, wes kok kuwi nembe bisa aman nganggo seat belt. Ah wis nganggo seat belt, saya hanya tahu seat belt dan lampunya mati ya. Oke. Oke. Seat belt. Klik ceklik oke ya wis oh. Nah, nembe wis nganggo seat belt. Persalenge dikopling biasa oh, kopling biasa, persalenge lebokke siji. Nembe handrem downke, lampunya wis mati kabeh. Oke ya. Jalan. Tapi nek handrem wis downke tapi lampunya sik murup kok kuwi. Ya saranku segera ke bengkel. Sing wis kok kuwi berarti kampase wis aus apa arane minyak reme entek. Mending langsung telepon bengkel apa nek salah aku ya langsung telepon aku. Kok kuwi ya sedulur. Paham sedulur? Ya wis kok kuwi. Sun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.